Sapa jeneng aja mati tanpa rayu aku ngaku. Woi la dalah. Ono wong bagus. Usah ulung. Ora tau-taune nderekno buta cakil ya ta keprene. Merga ora mentu ratu sabrang ya. Wis ngarang go isen-isen cakil dintokno ngono kuwi ya. Wis saiki nang kene perane Bilung apa Sarawita? Bilung ya kena. Sarawita ya kena. Aku tetep togo pandhen. Perdana mentu iki. Koyo kagungane Mas Pur. Nempur ya. Iya. Duto ngadang lakuku iya ono marga catur dendho marga dalan catur papat dendho pambingalan dudu bangsane buta mula kowe aja nganti mati tanpa aran nyapa panengah pendho Arjuna penengah Pandhawa Raden Arjuna Dananjaya Janaka kumbang ali-ali jenengane akeh. Kowe sapa? Aku Temenggung. Daeng Makincing ya Daeng Waja Pangarsa. Daeng kuwi trah. Waja menika napa? Waja kuwi untuh. Pangarsa sinapa? Pangarsa kuwi untune maju ngarep. Lah kalah. Aja nganti ngulur wektu ing ora marengake ayo ora gelem sumingkir para druwiksa, para raksasa. Apa ora di marang kridaning satriya ing tanah Jawa saya yen aku iki arep juru ananging Pandhawa ijen tanpa kandha tanpa kanthi durut cendak gedhe cilik mitek aku ora gepeng demah-demeh kledhek nang pengelangan lakon terus kelakuin kowe iso ngraboso bebanisaning para druwiksa ora ono satru bengkur marang batanging buta nantang perkara apa padamu ayo apa sing yen lho ayo iso nyenggol wite Arjuna trima aku kulit beguru meneh nantang perkara luput gigi Jawa tak putramu sabet panging pemuda mrodoli dening aku Matur Bos
Aduh, yo.